Muni yo. Apa? Isone apa? Wes, aku manut. Walah kowe. Kowe iki mak manut. Ayo manut iki penak lho. Kowe iki mbok ora senyum karo aku to ora? Wah, jan. Wes. Nanti kaya mudeng-mudeng ae ya. Mudeng ya, Pak. Kula iki mudeng, kula iki lek teng sekolahan gaul lho, Pak. Jenengan dereng ngertos to, Pak, lek kula teng sekolahan. Kali harmane iku berburu ya jane. Dolanan nang gone cah tari ngono kae lho. Karang karang yo asik. Sembleh hoe. Lho wis kok ngendi? Nggawa saka kono terus rene. Wola. Kok wis nggawa iki lek kepiye? Yo moke semalah kono tekan dhisik sadurunge aku teko. Iya ta. Rawuh kok teko rawuh ngono. Rawuh koyoke nomaku ono lek koyo ora wangun nek rawuh. Ya rawuh. Heeh, rawuh. Wah, sindene ana songo no. Hah? Songo. Heeh, aku lek ndelok saka kene ana songo ana. Lambemu, Mak. Weh. Iki ana telu. Wah, telu. Tak nyedak. Men ketok. Wah, dan susumu iki gandhek sirahku ya. Wah, iki jan numenung. Gendalu, Mbak. Nganggo mic no. Cepak mic kok. Yo, perkenalan. Kowe oleh nang sekolahan ki lho. Jis Gendalu. Injih. Nami kula Zahra. Oh. Sopo, Mbak? Zahra. Nama panjangnya sopo? Azahra Nanda Dewi. Azahra Nanda Dewi. Iki nemu nemu saka ngendi, Mak? Saka kali wetan kuwi. Ngawur. Iki kanca sekolah. Heeh, iki kanca sekolahku SMKI sak kelas iki. Dialah golek ya mengentuke iki wong liyane payu kabeh. Wah, suarane mendol. Wo. Ayo ditepungin nih sekolah. Sekolah ting SMKI Yogyakarta. Jurusane? Jurusan Karawitan. Oh, jurusan Karawitan. Lah kowe poyo sekolah jurusan Karawitan, Pak. Heeh, aku jurusan Karawitan. Cah Karawitan aku. Ane kok mayang, weh. Dalang ki sak liyane iso nguripke wayang. Iku ya kudu iso gendhing, iso ngrawit. Kuwi biyen ngendikane Mbah Karang Pandian, Mbah Mantep. Oh iya. Lah, lemu sekolah dalang iki ket kapan? Kelas 3 SD. Wah, suwe men. Heeh. Biyen pisanan iki karo Mas Aji guruku, terus di kuwi dicatut Pak Parjoyo. Wah, catut padhake utuh. Ah, biyen kepethuk langsung di kon latihan. Derek latihan wirabudaya kono. Oh iya ta. Heeh. Masa kaya dhuwit wae dicathut wae. Dicathut Bapak Arjoki kerep nyathuti dhuwit kono. Lambemu, Mak. Nggih, matur nuwun, Mbak Zahra. Dureke mikih iki. Nggih, sami-sami. Nah, ngono no. Iya. Jerukane ara. Heeh, ara, ara-ara kimochi. Wol. Ya rasah nganu kene do pake keri, Mak. Hai. Monggo jejere. Wah, ibu iki. Iya. Po Mbah Uti. Mbah Uti wangun. Nggih, Mbah Uti nggih mboten napa-napa. Pripun? Mbah Uti nggih mboten napa-napa. Nggih, Mbah Uti mawon. Mbah Uti susmi ngeten nggih. Nggih. Pidalem wonten pundi Mbah Uti? Nggih. Ora digawa, ora digawa. Wah, dijok-jok Pak Parjoyo kalau. Kula soragan. Soragan. Soragan Bantul. Sorwajan, sorwajan. Sorwajan. Soragan. Soragan Bantul. Aku ora ngerti ana. Iya wis meneng wae. Injih Mbak Uti, sembah nuwun nggih Mbak Uti, sampun derek nyang kuyung. Nggih, nggih. Nuwun berkah nggih. Nggih, berkah napa? Berkah pengestunipun. Nggih, nggih, Le.
Inje, wajian. Senyumane candu. Candu niku napa? Kowe ora nom ratuwa. Candu niku napa? Candu ki apa ya? Nanti kaya mudeng-mudeng. Candu ki kaya kae lho. Marahi mendemi ngono. Hah, mendemi ya kuwi. Aku ki yo paham. Aku yang ngene iki sing ngajari Pak Parjoyo kok nang. Iya. Memabukkan. Wah, memabuk. Memedenkan. Nggih, sembah nuwun. Nggih. Monggo jejere, wah. Kae gegeduk nok. Wah. Ngeser iki mesti ngeser. Boten. Boten. Wah, boten aja golek sinden, Pak. Ambel kalau. Tenan. Monggo, Mbak. Kula Dita. Oh, Mbak Dita. Nggih. Dita. Dalem menen pundi? Keragilan Progawati Mungkit. Wah, Mungkit no. Nggih. Kidul kono. Sekolah? Sekolah teng SMA Negeri Satung Luar. Wah, SMA Negeri Satung Luar. Trayem. Nggih. Injih, Mbah Nun. Mendel ki kowe wayangan dhewe wae kono, Ndel. Magayeng kono e. Diegleng e ora. Wong wingi iki lemune ora arep delok kok delok. Iki ora apa-apa ding ben kok tak garapane kok. Kon nembang, modiar ora. Kon ngadeg. Ya, iki mono WA mak saka Mas Admin. Mas Admin. Oh, Mas Gunawan. Gunawan, Gunawan ora metu bengi iki. Iki jaman Mahabharata. Sik endi mau WA-ne ya? Nah, iki apa? Saking Putra Dikari Gino Baladewa Jakarta Utara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula jendalu Mbak Cangik Bulimbuk nderek mangayu bagio kagem sanggar wirabudaya tetep semangat adik-adik anggenipun sinau melestarikan budaya Jawi. Insya Allah subur makmur dumugi saindenging nuswantara Allahumma amin. Wonten apresiasi wah. Wah iki makmur 1,5 juta mlebet rekening Ibunda Agnes Widyasmoro kagem nak Mas Ki Gading sarjana seni. Lah, kok aku diloncati iki piye? Aku arep dae titel Eskar M. Hum. Men kaya Pak Dipurbo. Wah, mung sak kowe kok Eskar M. Hum. Lho iki cakeme wedo lelek almarhum bareng. Tetap semangat anggenipun sinau pakliran tetap jadi diri sendiri. Tidak usah harus seperti almarhum Romo. Sagi bapak bisa nugroho iya duwe cita rasa dhewe padha ke panganan. Iya jan ngono kuwi mak. Angel nek kae angel. Nek kae angel. Dadi Indomie mak. Apa Indomie? Seleraku. Wah. Ikutin naluri nak Mas dengan dirinya nanti nak Mas akan menemukan karakter diri sendiri insyaallah. Taruna ngungkulana bapa Allahumma amin. Request gending wah iki. Papeling modal kuning. Ya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ning iki koseno. Iki karo menyongsong HUT RI kemerdekaan. Iya, sing kaping pira, Mak? Kaping 77. Oh iya. Nuwun Mars 45. Monggo kanca-kanca. Yo. Ayo mak. Ya kusik iki lagi melaku. OTW. Pelap. Kusik pindah mak, pindah. Mendel iki kok demo, kono demo. Kok wae kae iki senengane mateni wong kae lek demo. Ora toto cah kae. Thank you.
wis kontol baris. Mati nonton Mbak Yu. Ngawur, ngawur. Senengane lek ora apal ngawur. Yo ben, yo mending meneng. Wah, iki gunake sinden-sinden iki. Gunake ngawur. Iki lho, sing mepet dalang iki. Wah, jan. Motok iki nang. Ayah, mendol. Ayo ora. Ayo ora. Tokke ora. Kadik dayan murah, tek, tokke. Ra, ayo ra, ayo. Lagune apa? Lagune apa? Jenang gula? Oh, jenang gula. Ayaknya udah jenang lo ya? Gimana? Mboten napa-napa, Pak. Malah lagi kok. Jenang gula. Lagune wong cidro iki, Mak. Heeh. W.E. Sing Cidro Arman kok malah dalangnya ya no? Iya lali janjine apa-apa? Oh lali janjine, seneng Pak Marjo ini wah iso-iso lho, kok mayang iso-iso rakon mayangnya lho no? Lali janjine lho Pak Marjo ya weh lali janjine kok gedek, waduh. Nah, mong, kowe iki teko ngeyel karo aku ora apa-apa. Ngeyel. Ngeyel. Mumpung nang kene iki ora apa-apa. Mumpung kurang ngono, Mas. Mumpung yange nang Temanggung. Sempat ora apa-apa oleh. Lho kan dalang Werba Wasisa. Bolak ngono. Ah. Yo. Kok gubuk asmara? Ra. Ya, gubuk asmara yo. Edit. Edit. Yo, Mbak Dita. Yo, Mbak Dita. Kangur yo. Nyingkar. Oh, tepuk tangan. Jian wis. Jos nak suarane. Iya. Nyingkar nyingko. Wah, jian. Wah, apik nak suarane. Iya. Ora guyu-guyu to, Man. Sesuk donggonen ya. Wah, sesuk tak gaweke sesuk donggonen iku lho. Iya. Lingsan
Tril. Lelampahan kangkang urip. Wah, ya. Temonjo iya. Tresno tulos nadyan ing kubuk asmo. Yo. Kiaske no, yo. Iya, matur nuwun Mbak Dita. Wis,
dek gak arep nembang apa neh. Iki lho aku ku sok ora sabar ngrungokke suarane arah. Alah kowe. Ayo ra muni ra, usto muni. Muni yo. Apa? Isone apa? Wes aku manut. Walah kowe ge mak manut. Ayo manut iki penak lho. Kowe iki mbok ora senyum karo aku to ora? Wah, Jan, wis. Nanti kaya mudeng-mudeng ae ya. Mudeng ya, Pak. Kula ki mudeng, kula ki lek teng sekolahan gaul lho, Pak. Jenengan dereng ngertos to, Pak, lek kula teng sekolahan. Kalih harmane iku berburu biasane. Dolanan nang gone cah tari ngono kae lho. Karang ya asik. Semblehoe. Wah, iya. Wis mudeng ya saiki. Lali janjine. Ya. Lali janjine nok. Iya, mengingkari janji, lupa dengan janji. Langsung po nganggo bawa. Oh, langsung. Oh, iya. Ya, langsung. Senengane langsungan kono nek iki ora nganggo pemanasang. Iya, langsung. Langsung das-das ya, Mak. Iya. Ya. No.
Wah, can matur nuwun